Kekarane wong krami tutu bandha tutu rupa among ngati pawi luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen hangel ka langko tan kena tinombas arta kadawahaken langgamipun apa Nduk Cahayu hati-hati mawon hati-hati wae ya menggah nderek kalian kadang-kadang buka celuk napa saking rebab menggah wah iya saking pundi Mas saka ngarep wae ngarep wae ya ya rebape ya ben leren turu lah iya maka golek isih kaya ngapa panyatane kelakan semrene ayo bagasane malah dangun tresno Bapak Darno piyayi hebat tamune akeh banget. Mertandake apa ya Mas Pak Darno ngene iki kok iso. Punten kula paringi sehat Bagas Waras. Amin Allahumma amin. Nak laline nggih mboten. Pak sinten niku Mas Surat? Aku ki para penyawer-penyawer ora tau lali. Ngono, Bapak sinten niki wau Mas Surat? Bapak Suwardi. Nggih. Pak Dipentet. Oh Pak Dipentet. Kersakaken tembang menapa mengke Pak Dipentet? Wong ya sekulina sewaning kunti kana. Pripun Pak? Mengke gampil lah ya dhewe iki sekulina rini Mas. Ya iya. Ngono. Dadi ya matur nuwun banget dasare iki tanggapan ya sepi to awake dhewe. Nak kowe empo
Aku ki gur nglegake dolan ning Tegalan ning kebon. Oh ngono. Nek kae unduh-unduh pelem no. Unduh-unduh pelem terus. Unduh-unduh pelem menek ning dhuwur pelem kono to. Lah ngisore kenek cah loro lanang wedok. Iya. Do ngudo-rasa. Angkatno aku ning dhuwure, ora do ngerti. Ora do ngerti ki mau. Sing wedok ki matur karo kakunge, "Mas, aku wis hamil 3 bulan." Ngono terus. Piye, Mas? Aku wedi karo bapak ibu. Lah sing lanang ya ora apa-apa kita pasrahkan kepada yang di atas. Kepada yang di atas. Aku angkatno ning dhuwur kono. Oh, ngono. Aku terus blorot nguduk. Piye wong aku ora melu-melu kok dipasrahke sing nek dhuwur. Aku ki ora piye-piye aku ngono. Maksude ki Gusti Allah iki lho ora sampeyan sing pas menek nek dhuwur ki ora. Lah aku pas ning dhuwure kono kok. Karo mangsaku kok tarai melu urun ngono. Ha iya, ora tau main sapa Tegalan kok kong tanggung jawab aku ngono. Ora melu berbuat kok tanggung jawab. Lah iya to. Ya, sengkake nggih Pak nggih. Sengkake Pak. Engko tunggahke ning Gonggominan ya. Nggih no, kersane mboten ngantuk. Iya. Mangga. Rena wangi tadi ati wong prasaja alus dibatin rega mati mamang putra halas Ayo, awake dhewe sowan mlebu meneh, Nduk. Sampai saat ya, Pak. sedaya kang wonten Jambi. New Ardeta. Makarya sesarengan ing dalu menika kalian Baim Rental Audio Sound System kalian ST Cinema. Ya. Sing kaya ngapa manyatane galakan malah bangun tresno panjang tuturkan mongatine dadi Sing ndang Piye Mas? dulurku saka Plupuh, Saka Plupuh. Mas Silikon. Solikin. Mas Solikin. Nah, Jan awet ya. awet apa? Awet apa? Awet Iya, sehat. tak kira awet urip ngono. Ora sapa to sing ngomong awet ireng ki ora kok. Sing ngomong ireng kuwi sapa? Nek saiki ya wis aku. beda kok Mas. Ora Solikin. putih resik mlunduh kaya ngono kok. Enak disawang kok. Kesedotan. Disawangi jare mluntuh ngono Ya iki. iya. Saiki kemajuan kok Mas. Kemajuane Matane papat saiki. lah kok Lah kuwi oh, kuwi nganggo kaca peningal.
nganggo kaca sambung. Kuwi mratandake wong lanang yen ora gemati karo sing wedok. Loh, kok iso? Tenan, wong lanang nggo kacamata kuwi wong lanang sing ora setia karo wedoke. Contone, Mas. Lah tangi turu kuwi sing digoleki iki ora wedokane ora bojone. Lah apa? Gremeti kacamata kundi. Oh iya. Gitu, Pak. Paham wonten lho, Pak. Lho, sampeyan iki berarti ngelokno Pak Carik niki nggih, Mas. Lho, Pak Carik iki setia sing digoleki lak ya garwane ta, Pak? Tangi bobok niku Kacamatane. Lah wong arep nyawang. Oh, nggih to. Lah ya bener, Mas. Nggih, Pak. Alhamdulillah paring sehat bagas waras. Amin. Dangu mboten pinanggih kok. Kala-kala mawi teng sendang niku pinarak nggene kula. Niki dul-dul sendang to. Lah niki nganu barang pundi klencong ya dugi mriki. Lah nggih to. Pak D sapa iki? Pak D sinten iki? Lah piye to Mas surat karo tanggane kok lali lho. Alhamdulillah. Lah wong ya nek asma ki ya lali kuwi wis biasa. Wis biasa. Pasorian ki mesti eling ya Mas. Lah iso. Mbok mangke didhawuhi tetembangan Pak Carik kali Pak D. Nggih mbok menawi mangke kepareng. Nggih, nek mboten kepareng nggih nyawer. Oh sak kersane mawon. Pak Carik kene mesti no. Mesti apa? Mesti dono rasa. Oh nggih. Ampun kondoriyen lho Pak. Bibar sak menika pakurmatan lho Pak Carik. Pak Carik Kunti iki ikut mesti. Niki Pak Carik Kunti. Oh nggih. Pak Carik Karang Gede, Pak Carik Kunti. Ditelaske sik nggih pakurmatan.